ikan hasil tangkapane iki mau konan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi karo Mbak Bakul Kopi ini channel YouTube Bakul Kopi Jas Dodore sama Blekenges. Dan kali ini anu lur, ame masa ikan. Ikan hasil tangkapane iki mau ponanku karo Mas Bojo sa iki. Ponakane iki, ponakane kabeh. Nah, iki wae ana iwak apa iki le jenenge le? Kutuk. Kutuk nek nang kene ngarani kutuk yo. Tapi nek nang gone kalian apa lur jenenge padha gak? Wak kutuk koyo lele yo bentuke, modele. Niki bletek jenenge bletek. Snegget iki apa? Embor ora basa. Basa agaul mok ora ora. Nek sekolah ngacung, dream sekolah ora tau ngacung kowe. Nonyek. Wes ndampe tadi, engko langsung dimakan bareng. Iki lho, berjuang. Iya sakno lho le, delah. Ku lha apa kowe? Eh? Ke iso? Halah-halah yo. Yo. Arek kowe dur kok. Sa seneng dur. Arek kowe dur penting ora rusak tanduran kowe dur. Gak kena nyantel yo. Oh, iku sisi eh iku lho pare. Oh, iku grem aku lek. Sing apa? Wes iki sing berarti ponakane Mas Bojo kabeh. Engko dimakan bareng yo le. Sambel apa? Sambel terasi apa sambel geprek? Sambal aduk. Sambal aduk. Sambal aduk piye? Sambal terasi yo. Lha kok sambal geprek kok ngomong-ngomong aku mbok seneni wae nyambel bersih boleh le ngono. Kuwe penting ora rusak lan durung ngene. Yo wes sambal tomat ae nang ngono. Wong dene senengane iwak melane lho, gengget lho. Iya kono. Golek. Ah, kayaan seneng ya jebule. Ana kabeh kula ana sing gedhe. Pitik melo gengget. Oh, ala. Membuat bumbunya dulu, bumbu untuk menggoreng ikan. Bumbune dicampurke. Dadekno 2 lur, soalnya iki iwake cilik ambe gedhe. Dadine engko gorenge gen gak kangelan. Mudun Mas Dua, nang kalau nonton ikannya, nang mudun. Dan jadi menu sederhana nih, lauke hasil tangkapan teko sungai. Alhamdulillah, yo monggo maem. Ya, tata apa? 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 Ya, tata apa?
kok. Wis. Putih ora ono segane iku lho. Kale kena lengone ngono ku lho. Iki wis putih lho, paling kena lengone sithik ngono ku lho. Apa ngene? Wis ora ngarah ngene iki. Wis nyelok ora ngarah e. Bek rupo. Ganti kok lemben. Apa mbok mang dhewe? Ora boleh kowe. Mamitan to? Yo wis kono mamitan to lah. Iki opo Mbak sak jane, Mbak? Apa kuwi opo iki? Jenengan. Iki wak paling mahal kartawan. Beri apa mergo? Posisi iki yo. Wes iku kena engko ngoeng wae malah mewek. Iki mak wis nek kene yo sak iki yo iki. Wes mangga jupono tak dhewek nemu. Tak nol dhuwur wae dhuwur. Nek gak mbok nakno moleh mlaku wae. Ya sampe ora. Oh kopi ye sandal. Sandale nang iku melayang. Kuwi no ulat-ulat tak karo iku aku dong telone. Lambe to. Iya, kene weteng. Lambe. Nah, ngono ngene iki lho. Mboten ora pedesan. Aku ngomong sikil lho. Ayo. Kamu ambil lek yo mbok. Nakal. Tak lu dulu nampak. Tangannya kotor. Tangannya kotor, aku lo. Pelajaran. Pelajaran kau. Dah tu dulu nampak. Lu sambilnya nak ulang pul. Saya sok ingat berarti nampak. Saya sok boleh nampak tenan. Saya sok aku. Berarti mana di tengah rela lah yo. Saya sok tak proyek nampak gitu. Saya sok bijak nampak. Saya sok sekolah pula lah. Nampak. Yo bolos. Bolos saya, gak tak sekolah. Bolo saya kok iso. Kuwi nek marane aku jusu isu aku sih turu. Ora turu mbok parani. Kuwi mangan. Nah, iki. Tak pasti ales kok entek no. Tak kuwi makan. Pedes. Wis ora ana. Iya, Mbak. Wis tak dia kan ae. Nggih, kan. Ayo, saya punya hati. Wih, tak apa-apa, aku ngeri.
Mbak Warai ini lho daging edas. Enggak, Mbak Warai ini. Aku tengguran ya. Coba yang sudah ada pasnya. Tak orang tahu. Mbak Tata, pengen di... Kenain dok. Jadi jalan ya. Tidak, aku tidak lagi dulu. Cucu kenain dok. Anggur indahnya tak antem ini. Mau jadi pas nyebar ini. Aku kemana berarti masa aku usul. Raden Mas Bidur mau gue gelasnya. Jadi gue ya nolotak ya apa? Gila kan? Jadi gue nolotak ya apa? Selain lo gue nyai. Pas balik? Pas balik? Pas balik? Pas balik? Pas balik? Pas balik? Pokoknya kalau gue dua gak masuk. Besok kain gue ngupain. Tinggal anggan gue ya? Spesialis udah sendiri nih. Ah, jubang lu orang, lu pan. Dan mame wis bar yo lur, alhamdulillah wis podo mene-mene. Wis jane marang kulo iki coba podo ujud. Dan mungkin cukup sampe ini sih, cukup kali ini ya lor. Pokoknya mati sembahan wang kaku, saya sempat dendera video ku. Lumat tenas jaya, kusti Allah sing balas. Aku lagi sembalas apa-apa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Just sama pekannya.